Rupane wis lihat kuali. Met, tandani Met. Kowe kok dengaran kowe ganteng saiki Met. Kok kurang siji to iki personile ya? Yo, piye? Kok kurang siji personile? Kayak urung-urung wis salah saweran e. Siji ke umroh, siji ke umroh. Oke, umroh. 20 juta. Met. Kok dengaran kowe ganteng. Gami para. Kayak mik no, ben seru. Pi. Klambine anyar kabeh pi. Klambine anyar kabeh sudah kenalan kowe. Aku urung kenalan. Jenenge sapa? Yo kenalan sih. Jenenge sapa? Jenenge kalau sudah cocok datang boleh ke rumah. Tejus. Asik. Lep kenalan. Kenalan sih. Dan yo nganu kok dibuka sih iki acarane opo? Aku tatoan ning kok kite. Tatone tato Hello Kitty. Tato Hello Kitty. Ya dibuka sih iki acarane opo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara apa tadi? Acara apa? Ayo acarane opo? Aku mbohi piye? Dek, aku seneng karo keluarga kene, Dek. Apa? Bisa kompak kayak kebuk Wedan, do macet rene. Marep rene kabeh. Kae sing nang ngisor gedangan apa kae? Ndi? Kae. Marep ono ki to? Kae nguyuh. Ya weh. Ora apa-apa. Kono nguyuh, lha lho kono kae lho, lho. Alah. Lho dinglok. Oh, nyusoni panake dhewe. Iki acara Acarane apa? kayane nek rasalah halal bihalal ning Halal bihalal. wis rada mundur apa. Wis rada mundur. Ya wis ra apa-apa. Sepenting niate apik. Niate apik. Tetep ora nang bulan Syawal tetep halal bihalal warga dudan. Yo, alhamdulillah. Engko tambah yo brukun, tambah lancar rezekine. Amin. Sukses. Rezekine lancar, Amin. tambah ndek anak meneh. Amin. Kena gesang nama genari. Dene apik suarane, mbok nyanyi kok ya. Ya sadonge aku apik pi. Ning apa? Wegah. Ki ana cah Allah. Yo, saiki ora sik met. Oh sik, aku urung panas sih. Aku urung panas. Masalahnya aku suka salaman tekan dudan ki yo penuh perjuangan. Yo, perjuangane piye? Perjuangan. Perjuangan. Oh, perdamaian. Oh, wis ganti. Orang aku gak lanjut ganti kesalahan. Orang ngomongnya Lukman kok. Ayo. Nek wis berdamai yo. Siap. Gosek, Mat. Rodo madang pokok lemes banget iki. Wah. Mat. Nek nyiapke iki nang ngarep kono. Nang ngarep, Met. Wong pasukane Madibrono kok lha nyiapke nang mburi iki jan. Dan klambine Memet anyar ya. Anyar e. Wah. Wis. Komen nganu yo, Lep. Pol matitine ya. Dia kok engko tak adiange ngono. Apa nih? Oke. Kadake sapa? Oh, kuwi Memet. Yo, siapke sik, Met. Sing abang sok nang omah. Ge main nang kandang sok sing abang. Ayo, geruk. Ayo siapke, Bro. Met, kowe siap kowe. Kowe nek ana gadis ngono kuwi, tak sentik lho. Aduh. Yuk, siap yo. Siap. Grek. Oh kepiye? Kok ana kok sik barang. Iya. Ngono kuwi. Nek cewek ngono kuwi, Mas. Tobiat. Yo. Ayo. FM kira arepan. Mat. Alon-alon. Entek. Ayo pro konco.
Oh, bro. Burung. Iki kok dengaran ketoke rapi ya. Rapi Iki tenan. lelatihan ngeder po. Ora Gajal siap nih. Pisan meneh. Adep-adepang sik. Nah. Ada berapaan? Kayak siap sih. Dikira latihan pi. Pi. Ora latihan. Ora latihan. Akhirnya latihan udan. Ya Acan kepiye. kayak mangsane kayak mangsa udan to. Sapa Met? Sapa? Oh. Yo. Joget kene yo. Terus apa iki, Mat? Yo. Terus apa? Kowe iki. Manut kene. Wis manut kene yo. Ya. Yo. Wajib kain lan wato luru bayi nopo entrane? Ora apa. Lho. Kan nek gek ngindik lak ngono kuwi. Ngono kuwi. Sak request lagu Yo, ora. Alat yo. Su. Masa su? Asline jenenge Surono. Oh, Nek ngono. panabane cak keler. Oh, ngono to. Ya ta, Su. Suraso. Ora. Wah, malah lewah le. Ojo buka watu. Ora apa-apa sithik kok. Rapopo. Coba Densu jenenge. Densu jenenge. Cak sing. Ora ngono. Ora ngono kuwi. Malah dicetak. Saru. Met. Kok sangar. Kene lho. Ula-ulu no. Gebuk dadak. Aduh. Yo, joget ki yo. Heeh. Sarine dhewe. Iya ora ngono nangis lho. Yo Mas Wi, sak karepmu lagune apa sak senengmu? Ayo Mas yo. Ki ket mau ki ayam-ayam genebuli pring kowe lho iki. Oh iya. Biasanya lah jopo-jopo kono karo nyanyi kok iki dekare mung nyebuli pring tok. Ki muni Putri
sangoni karo make sangoni. Iya, lumayan. Met, yo disalami yo disayang barang kok salaman. Matur suwun. Lep, salaman lep. Kok lejo? Sangoni kok. Sangoni, njel salim. Pangestu meneh bojo meneh. Yo, lo, wah, gu, Kenter. Ayo salaman. Wawu. Itu aku. Nia, pamer ke kita ke. Nia. Ala katir tir. Memet kenter. Aja nesu. Yo. Ada buka. Lep. Iki terus apa? Pasukan iki yo dipikiri. Nah kene iki ra ono Nang kono ra ono. Kok teko ngawur wae. Ning kene iki ra ono montolan. Ora ono montolan ning ngene iki tak genehi. Ora. Ya ora dikesampingke. Ditengahke barang kok ya. Ha iya. Penak tengah ya pi? Heeh. Penting pas ngono. Pas. Yo. Rodok rapet. Apa, Met? Rodok rapet. Apa? Sepur gandeng malah. Nah, rodok rapet Sepur meneh. gandeng. Rodok rapet meneh. Lep, newi kerapetan perang ngo. Anggar. Yuk. Yo, apa terusnya ayo. Iki latihannya apa lagune? Mafailatun. Mafailatun. Yo. Mafailatun Lanjut ya Irfani. Ya Irfani ronce kembang wangine mobil kumilan ojo sira mengangengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mobil kumilan ojo sira mengangengo miturut dawuhe pangeran. Ana sing nang pojok kiwa, ana sing pojok tengen iki piye jane? Merak kele nyanyi rada kecethit. Ora iki. Wes. Ya. Kayak pose dadi lho. Yo disiapke hadap muka gerak. Yuk, hadap muka gerak. Yo, joget yo. Ora
Apa Mas Upi lagune? Oh iya, yo sisanke wes sak garis siji rodat. Oh iya. Sisanke pemuda, yo. Adik-adik ojo do mentengah ojo do mentengah. Mangke ndak. Ojo do mentengah. Awas lho iki. Tidak. Sing klambi ireng iki hati-hati lho iki. Nyokotan ugi berapa? Nelek sak gon-gon. Yo Mas yo, kita pemuda. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa berjaya derajatnya dalam dunia dan akhiratnya. Semoga kita bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa berjaya dalam dunia dan akhiratnya. Semoga kita bisa masuk surga. Yes, alhamdulillah. Wis, aku yo matur suwun. Gawe penonton senajan do jirak-jirak ning aman. Aman. Sing tak jaluk ngono kuwi. Betul. Sepenting aman, wong garek nonton, joget, sepenting aman. Aman. Oke, dilanjut Mas. Lanjut. Oke. Lagune apa Mas? Lagune Liwung. kalau sing meni dulu aku menghiburmu. Sekarang aku hancur karenamu. Sesekali janjikan tahu dilakon. Nah ya janji iki Mas Upi aja nangis nek nyanyi lagu kuwi. Bayang-bayang kegawa ngimpi iso nglarani ra iso duweni iso Lep, kata-katanya apa mu lep? Kok jeru lep? Daripada kue lep. ayo nyatet. Kata-katanya kue toh. Kata-katane ngombe kopi nang sorit mauni. Apa kue? Suweling apa ini? Ditinggal rabi. Ngono wae. Es murni nang isor mau nih. Apa weh? Setia menami tapi orang ngelon. Ya wis. Sepenting ngono kuwi, men. Sepenting ngono kuwi. Yo, Kayak penonton silak ra sronto. Nonton yo. Arak joget meneh. Sepenting aman nggih Mas. Aman toh? Aman lanjut. Oke, siap. Oke ya. Yo nunggang jaran yo lebok yo. Yo. Jaran. Yo nung Jarane endi wemu? Met. Jarane wek klub endi? Kuwi cilik. Transparan. Nek kuter. Para pamirsa sampun sami kelo kula sakonco pake atur pambagyo sugeng dalu sugeng rasani kesenian mana wonten ing dalu iki lari metak lan mebar amat doake lajun hari pemangsa rana segara ono sing marang prajurit TKP padha nunggang jarak carane lanang ayo makan mejar amat doake lajun hari pemangsa rana segara ono sing marang prajurit TKP padha sarangga sompra tempolko kendani ya katipo iman kenal rasa slendro salam pelon sarang ketayung nang marake dika macam mangap mangap kanang kalian sedaya kagungan reok kanyoto kaki kumbiro tawang mamukutane gunung lawu nyokna pari wisata dikopi kumuta budia sesonco oleh kau bangun katakan krocokan sewu
jejel riya kang sarwa lumaku jawil jinawil sarta mesem guyu camping dawang maku indah pasti ngatiku nalidane pisanan ketemu wong ayu tanyor yo ati rintan siang dalu putraku si ande lumo temurun ana kang ayu rupane Ya, kenapa kuwi, Mas? Salto siji, ping pira kuwi? Siji, loro, telu, papat, wit, 5, 6, 7. alah 8. Ora, lho. Kowe met, kowe disawer neh kuwi. Lho, sawer neh kuwi. Ayo. Sampe met durung iki ayo. saya gantian memet Ping swidak, ping swidak. Kowe jebale salto. Cepet salto. Siji.
ketok. Wis. Aduh. Ya, yang ngono kuwi no. Yo. Sapa? Saya pamitan. Heeh. Arek pamit Pamitan. dhewe kok kon mamitke. Pamit dhewe. Oh iya. Ya oleh. Oh. Pamitan. Yo, yo. Nganggo mic no. Nganggo mic kok. Nganggo mi. Met, Kang Dani. Mau aku gak rene to. Saiki ngene bae. Kowe dadi sing tuan rumah to. Omahmu kobongan. Aku pemadam. Aku pemadam. Heeh. Jom, heeh. Edok men kowe gek nonton Dayak omahe kobongan. Heeh, njal tulung pemadam njok Mas Rumasin. Wiu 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 ngono. Ah. Wiu wiu wiu. Kok engko datang kode. Yo, edok men wis Semprot. Nonton. Kok sik urung berarti. Aku wis siap bae ngono e. Siap. Oh iya. Yo. Yo. Aku urung. Sembur ae. Razia wong edan iki. Nganu, kobongan jare. Ndi? Tolong. Kobongan. Pemadam kebakaran. Tolong. Iya. Jarene pemadam ya ngono kuwi kok. ya wis aku sing di omah. Iya. Ayo, saya gentenan. Yo. Cak Lep sing di omah. Oke. Yo. Pak Kadus. Kobongan. Kobong ora sida. Urung. Ya. Pak Kadus, kobongan. Kobong ora sida. Menah no. Iki isih. Menah iso kobongan. Yo. Kobongan. Ambulane wis teko. Balik meneh. Oh alah, kae balik meneh ambulane. Ora sida kuwi. Yo wis. Wis. Ambulane sida ora ambulane. Ora sida. Ngono wae. Yo pamitan. Aman. Matur suwun dumateng warga Dudan dan penonton semuanya, mbok bilih enten kelepatan kula Cak Rencang, Cak Memet sama kalian Cak Klem. Samea. Piye kuwi? Wis piye iki? Ya wis. Ketut. Tak kaya lekmun. Yo. Nggih matur suwun dumateng warga Dudan. Nggih, mekaten wau ngontolan kadang-kadang seni Satria Rimba kula Cak Klep kalian Cak Memet bebilih enten kelepatan ingkang kula sengaja lan boten kula sarencang nyuwun pangapunten. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun.